Oh, iki omahe. Boleh kawangnya. Mak, Suwene rek ket mau dinteni. sepurane mak. Iku mang sepeda iku mang rantene los. Bi terbaru ae ono rantene. Ah iya. Iki wifi ini pasangnya di ndi mak? Ning ndi mak yo? Ning kene apa ning kene yo? Kene apa yo? Oh, jadi jawab mak. Engko ilang sampean. Nang jero. Iya, jero. Wis engko gampang wis. Aku arep tagene kopi, gula pun teh mak, ono banyu putih. Alah, gak apa-apa sak ono-onoke mak. Banyu putih gak apa-apa ta? Gak apa-apa. Banter mak sinyalmu iku. Loh ya banter mak, aja katik-katik muni gak banter ngawur sampean. Apa iki kok enak mak? Enak ya? Banyu putih apa iki? Banyu putih enak mas, entekna wis. Gak apa-apa dintekno iki mas. Gak apa-apa. Ngelak aku mas, aku mang nyurung sepeda iki rantene los mas. Seger mak. Dipasang sesuk iso mak iku. Meneh, apa cari meneh mak. Beres, pokoknya terima beres tenang. Iki rada tak entekno sepurane mas yo ngelak aku. Seger mak. Seger mak. Anu mak iki tak mulai sih ya sepurane aku kate survei mana mari ya. Survei. Bisa mulai ha? Iso tenang ae beres. Beres. Apa sesuk tak anteni lho masang kuwi. Siap, aman tenang ae bos. Ya, mulai ya. Bisa mulai hari iku. Tinggal mlebu rek nimbal tambah kacau iki. Duh. Mancep saya kering.